lan kahanan rusak kagubel perkara merga saka patrap lan pakertine manungsa menus kang asarung angkara ana kidung rumah saing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan puron panaluhan tanono wangi mewah panggawe Allah punane wong lomo lihat temahan tirta maling atho mami tujuh dudupan sir mumpung ora ana wong suwe ora diloroko Senin Kemis. Sinuwun. Kok prapta mboten cecala. Mboten wonten tiyang tujuan. Mboten wonten. Nandhalem Yai Prabu tedhak wontening taman kasepuhan. Wonten wigatos menapa ngangke kemah. Tengane
kula nggih kapang kalih dika Kakang Jono. Angka kalih wonten wigatos ning mbok ampun kados ngaten. Lenggah monggo lenggah. Menawi kawis tara tiyang sanes. Boten wonten sinten-sinten. Kula menika rak dapur kautus panjenengan dalem ingkang supados nyelamur sepindah kaping kalih ngawekani swasana ing Gading Kencana. Ananging estunipun kaget saestu nandhalem rawuh tuju rahayunipun boten wonten tiyang sanes. Pancen sengaja lampah kula mboten kadherekake prajurit penamping. Nggih. Esti ngarah kula saged mirunggan kalih dika Kakang. Ingkang badhe dipun rebab menapa perkawis Gading Kencana, Yai Prabu. Kula menika ngraosaken antawis setunggal warsa langkung. Swasana alam menika pendak gagat rayana kalih tumuyunging rembulaning tengahing mega. Pendak wayah tabuh kalih welas dalu. Ndaru mubeng timbuling daru menika mboten manter. Namung ngepara ical dados swasana abrit. Mongko miterang ramalan menika pataka negeri Yai Prabu. Lajeng menapa nandhalem ngraosaken perkawis menika Yai? Kula piyambak ngraosaken Prabu. Kula nyuwun tetimbanganipun Kakang Jono. Inggih. Kula kepengin lereh keprabon, kepengin ngenomake praja awit sepisan. Inggih. Kula ngeman negara Gading Kencana lan kawula. Angka kalih kula nggih pun jumpa pun pikun. Umpami ngerat pradata pun boten jejeg. Nandhalem lereh keprabon ing Gading Kencana. Mongko manah nandhalem tasih jibeg. Jalaran wonten kalih pamikiran ngaten, Pak. Menika ingkang badhe kula suwunaken tetimbangan kaliyan Kakang Jono. Nggih. Anak kula kalih Nah, leres sedaya patutan saking Prameswari. menika leres. Ingkang mangka boten ketang kados pundi. Dika ingkang langkung wana, ingkang langkung waskita. Sinuwun perkawis menapa babagan kawas Perkawis ing benjang. Lare ingkang patut ngayomi negara lan kawula ing Gading Kencana. Awit umpami kula pribadi supados milih kula mboten saged. putra nandhalem ingkang lair saking prames parisepuh ingkang sampun murut ing kasedan jati konduring tepet suci Kanjeng Pangeran Sariman. Kawit alit piyambakipun boten ngraosaken duduh susu nikmating kabagyan ingkang ibu. Namung ingkang nomer kalih Pangeran Sendor ingkang ngantos sakmenika tinenggan Gusti Prameswari Ratu Sepuh Darki. Piyambakipun kagula wentah ngantos alit. Lah mung gumunipun sinuwun Kados pundi Kakang? watak wantunipun ingkang putra menika malah
meneh saking panggagas lan pangintenku. Sariman menika nalika mahsik alit bebasan sinau babagan lara-lapor ngaten. Nggih, leres. Kedahipun piyambakipun menep. Nanging mbok menawi amargi wonten susup ingkang nedya ngracuni satemah pakartinipun Raden Mas tawi Pangeran Sariman asring unjuk-unjukan paraga kempal para wanita. Kula menika ajeng matur mboten wani. Lah perkawis Pangeran Sendha sanajan kaugung nandalem prasasat kena diarani anak anunganing Dita. Ning kok watakipun ngabekti Sudarma welas asih mring sesami lah menika ingkang dados jibeking penggalih mongko lajeng pararaton kudu anak kang mijil wenda saka garwa Prameswari. Lah Prameswari nandalem kalih merga Prameswari sepindah sampun kapundhut sang Pramila saking menika Kakang. inggih. Ngantos kula manggi ndika Kakang Joko. Ngaten. Awit kula kepengin sanget ndika ingkang saged nemtokaken lare pundi ingkang kacundhukan wahyu ingkang patut dados ratu. Pramila Saranipun menika serat kekancingan negari gading kencana kula titipaken dhateng ndika mangke menawi ndika sampun manggihaken lare ingkang saestu tanggel jawab tumrap negari lang kawula ndika pasrahaken Partisara kedah sumingkir saking kraton Gading Kencana. mekaten Kula ingkang pinarca lajeng sinten malih menawi boten ndika awit paran para wonten Gading Kencana namung ndika Kakang Joma inggih kula percaya. sinuwun Kyai Prabu Pepundhen inggih menawi menika sabda nandhalem tumapaking damel ing mangkilipun kula badhe milih putra nandhalem ingkang pantes nglenggahi kursi Gading Dampar Kencana wonten ing Gading Kencana. Kados ngaten menawi ngaten matur nuwun saderengipun Inggih mumpung dereng wonten ingkang mangertosi kula mirunggan dalan nika inggih kula kepareng tak jumapak ingkang atos-atos kepareng yuswa panjenengan kepareng atiku tratapan ora ketang saksi liring bawang mesti ana mripat sing mematah wae ya aku kudu nganggo kalpi kobongit ora weruh ape do apus-apus aku itu kan ngapusi arep diapusi lagi ngerti aku pirang-pirang tahun lagi ngerti iki jebul ki Sentanu iki mung jeneng samaran jebule ki Domo kuwi kadange sepuh Sang Prabu ngrembug bab calon ratu ana ing Gading Kencana sajake nyengkuyung karo Pangeran Sendor monggo aku duwe jago dhewe Kanjeng Pangeran Sariman apa meneh Partisara wis digawa Ki Domo tanurung banget singitake
Wah, no dising nyingetake tak goleki aku golek pradol marang Kanjeng Pangeran Sariman.